Iya, tanah cek wareg ya banter. Jajale besok nek tuwek peyok, perot kabeh, lah kok bengok. Wis ngrumu he kaya ngene. Aku ke wis madang kodong. Dhewe bareng ngrumu. Iya, pupuk dienom wis bungah-bungahno, seneng-senengno. Enake penganten kawak. Urip kudu digawe penak. Aku iki mau ngajak-ajak. Mula sing penting urip kudu semana. Alhamdulillah. Wong apa iki? Terus kok ludrukan barang iki. Masalah. Wis luar biasa. Bapak Ibu sekalian, disinilah saya mempunyai mutu dan misi. Saya siar agama tanpa meninggalkan budaya. Tujuan kula nggih menika sing tetep niku agama biar maju tapi budaya ya tetep lestari. Aja sithik-sithik nyalahne tinggalane mbah-mbahe kaya ngene. Awake dhewe piye anak-anak bocah saiki mu nek ora neng wong tua ora bakal neng awake dhewe nggih napa mboten? Lah warisane karek nurun sing apik dienggo sing elek dibuang, sing gak bener dijejekne dilurusne ngono wae kok kabeh disalahne. Slametan jare bid'ah, jarah kubur jare musyrik. Apa neh iki? Hormat bendera kuwi jare ya bid'ah. Iki sing omong cangkeme sapa kaya. Kuwi ngono tandane wong ngajine ora tekan dununge ngati. Nggih napa mboten? Isine mung crita nulis ndongeng karo maca. Lakon ora nate, tirakat ora nate. Lho kok kabeh disalahne. Lho mbah-mbahe tukang lakon, tukang tirakat apa nek tirakat ora wis dina rong dina taunan dilakoni kok. Nek tirakat mbah-mbahe iki donya ora nyentel ning dada. Lane apa dongane mbahe dhewe senajan to ngajine ora paseh ning dongane mandi. Nggih napa mboten? Beda ora cah saiki mu paseh ra maido. Ning dongane ora mandi. Gak napa ora wedi dosa. Wong saiki aja meneh kok kon tirakat lakon pindah mbadok kuwi lho. Arep kemah kuwi apa dusungi kabeh. Sing kompor gas nomor sing wajan sing kayu bong supermi apa ngaron wis dusungi kabeh. Iki mung arep pindah mangan to kuwi. Wong lakon ora tau tirakat ora tau mongko ilmu kuwi kalakone kanthi laku. Mula ayo syukuri. Apik iki pemobar ngene wis kubuk. Kembang kenanga rupane putih yen urung bareng donga ora kena oleh segai murah sandang pangan seger kuwarasa. Allahumma amin. Donga angel-angel sing menak-menak ngono kuwi murah sandang pangan seger kewarasan. Aku ngampak viral dadi napa kiai napa murah sandang pangan seger kewarasan, Pak. Gara-gara yo ngeten iki. Lane aja kulino ndonga sing gak ngerti maknane. Ndonga kuwi sing biasa apa karepe nalika saiki. Apa-apa dijaluk kabeh apa padha wong kuwi wong ngemis. Apa-apa dijaluk kabeh apa ya mungkin kon ibadah ora gelem dawuh pangeran Radianu. Bareng wedi timbali ya ora mangkat, mbok usah diteluk lurahe bingung les salin. Timbalane pangeran swara adan kang munadan ya ora teko. Lah terus piye kaya ngono kok dongane njaluk dikabulne penyuwune dijaluk kabeh, apa-apa dinata karo Gusti Allah. Modele wong saiki kan ngotone wong rata. Iya, kuwi nata-nata karo Gusti Allah. Ya dieling-eling aja kuwi nata pangeran ya. Kula sosok ngono kuwi bingungne wong sin nandur pari njaluk udan terus. Bareng sin nandur tegalan brambang apa kenang udange mbok yo arang kading. Neng udan saka kidul sing mepe gabah neng lor bingung, stop kok kono Mbah. Kuwi kan nata pangeran kuwi. Sing mantu wong rata siji pangeran diatur. Karepe mantu pengen terang lintang padang jinglang dari ra diutang ra ngono to. Karepmu kuwi beda karo rencana pangeran. Lah pangeran ki ngayahi umat sak jagat tabuh kon nuruti wong rata mantu siji apa goblok?
Lha Gusti Allah malah padha karo goblok-goblokne kuwi nek nata pangeran. Mulane awake dhewe goblok aja dipek dhewe to. Didom karo kanca-kancane, nggih. Nah, wis sing apik dos pundi? Dadi wong sing qanaah. Jalaran napa niku Imam Al-Junaidi Al-Baghdadi nyebutaken menungso sing bakal dunggah derajate besok neng akhirat kuwi sing iso nglakoni perkara papat. Yang pertama, yang bisa menjalani hidup ini dengan kesabaran. Senajan to randing ilmu, senajan to amale saiki ning iso nglakoni kesabaran. Diuji sabar, kei lara sabar, dihina, dilecehkan, disakiti, ditampa sabar, diberi apapun diterima dengan sabar. Kata Allah, innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah menyertai orang-orang yang sabar walaupun tidak mempunyai ilmu tinggi dan beramal banyak. Kaya ngoten niku penak. Yang kedua, yang bisa menjalani hidup ini dengan kesederhanaan. Sederhana niku artinya dadi nek mencintai sesuatu ya aja melampaui batas, sing sederhana wae. Nek membenci sesuatu ya aja melampaui batas yang sederhana. Geding ya kena ning aja nemen-nemen, aja banget-banget. Nek kalau diberi kesusahan sing sederhana saja, ora usah banget-banget lah mau mengeluh. Nek diberi kegembiraan jangan melampaui batas, yang sederhana saja, aja ngluwi wates ngampe lepas kontrol sangka senenge, tidak boleh. Kanjeng Nabi dawuh sebaiknya segala sesuatu yang sedang-sedang saja. Yang ketiga yaitu orang yang mampu menjalani dengan kemurahan hati. Murah hati niku wong sing lapang dada, jembar segarane, gelem ngapura marang sapa wae jalaran kabeh menungso duweni keluputan walaupun sekarang atau di masa yang lalu. Nggih napa mboten? Lah mulane lha nek wis ora sabar iki wis belajar menyang sapa? Wong Gusti Allah wae jembar segarane, gedhe pangapurane, sak padane urip kowe ora gelem ngapura nyang sedulurmu, terus kuwi pangkatmu ki apa? Nggih napa mboten? Yang terakhir, orang yang mampu menjalani hidup ini dengan berakhlakul karimah. Akhlakul karimah ini mempunyai akhlak yang baik, tabiat yang baik, karakter yang baik, walaupun tidak mempunyai ilmu tinggi dan tidak banyak amalnya, tetapi menjalankan 4 perkara niku wau insya Allah bakal dijamin diunggah derajat karo pangeran besok neng akhirat. Alhamdulillah. Kita kelingi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sampai diuji apa mawon bentuke model dan modusnya karo pangeran niku, Allah tidak akan menguji hambanya melainkan sesuai dengan kemampuannya. Jadi sampean nek ngrasakne digawe paringi musibah, paringi napa niku, napa bencana dan sebagainya, ora sang Rasulullah aja ngrendel, aja kuken tangis, jangan bersangka buruk kepada siapapun. Tomponan apa sing eneng, syukurana apa sing ana, bekti karo wong tua, bekti karo pangeran, guyub rukun karo sedulur, tangga teparo lan sanak kadang kabeh. Insyaallah niku dadi wong sing ahli syukur nikmah lan ahli qanaah. Senajan to diuji kaya ngoten krana wis diukur, dadi niku nek diutur karo pangeran gak sing wis sesuai karo kemampuane pasti kita kuat. Lah di balik musibah itu pasti ada makna yang diberikan Allah kepada kita. Nggih napa mboten? Nah, mulane nek mengalami ngaten niku rasah ngresula aja koken tangis. Sampai nyawang sedulure kan ketoke kok penak men Pak kae uripe menak, donyane akeh, awake sehat. Itu hanya pandangan kalian semua. Ning sesungguhnya semua manusia itu sibuk menjalani ujiannya masing-masing. Cetha to nggih? Dadi wong urip kok harus meri karo darbe liyan, meri derajat liyan, meri profesine liyan, jelas awake dhewe kurang syukure. Mongko wong sing kurang syukur niku bakal dilaknat lan dibendu kalian Gusti Allah. Menyang kaliran watune umbah-umbah lali sabune. Arek ngombe iki biasane kowe nek arek ngombe kula dadak gawe parian. Kayak iki pariane urung dadi karo mikir engko lagi ngombe ngono karo. Aja nganti ilang wektune ngalap barokah men tambah ilmune.
kariniate mangan ketok lawe gereh yen wis ngantuk ayo ndang kleru ya bos. Kula seneng nek kleru ngoten niku. Mulih. Kula nggih setuju. Kleru. Iki mau parian biasanya tak kanggone biasanya wayahe jam 11 wengi. Lha iki lagi jam piro? Kok ya wis tak tokne aku kleru yo ngene iki to jenenge. Jenenge manusa iki rencanane manusa karo pangeran iku ora padha. Tapi sak lumpur ngantuk napa dereng? Oh dereng. Tenan kleru to. Kleru kae sing ngantuk kan yo matamu to. Iya to? Nuwun sewu Yai contonge ora ngono. Wah ngono. Mun ngaji ngeten iki, Pak. Nek kula gawe cara nganggem Tegal kula namung pamer-pamer dalil teng mriki. Saya yakin sekula ngaji karo selawatan paling 1 jam jenengan pun ngempet wis ora kuat. Nggih napa mboten? Biasane wong niku nek ketitisane kesusupane setan karo iblis, kapan krungu tausiah tembung apik, dodo panas kuping abang. Bahaya nih. Nggih napa mboten? Ning nek cara kula niki ndak ada, Bang. Seburuk apapun itu adalah saudara kita. Ora neng barang. Kata Allah, "Inna nasa indallahi sawaun." Sesungguhnya semua manusia itu di hadapan Allah adalah derajatnya sama. Jadi ndak ada yang satu sing istimewa. Lah Pak Marjono, tuan rumah ora istimewa. Kula niku sampeyan nyawang, mubaleke paling hebat, paling istimewa ndak ada, Pak. Kula niku iso hebat nek diundang Pak Marjono, nggih napa mboten? Berarti kiyaine kalau Pak Marjono cek luwih hebat Pak Marjono. Pak Marjono kuwi ora hebat, nek aku ora hebat, Pak Marjono ora hebat. Sampeyan si teko kuwi ora teko kabeh. Kiyaine kalau Pak Marjono blas ora iso apa-apa. Berarti sing hebat kan panjenengan sedaya to nggih. Apa meneh sir Laden kuwi ora teko wis bubar pasar. Laden iki teko kabeh hebat kabeh wis ora ning gunane kabeh. Si Adang iki ora teko. Alah wis to. Terus dibanggane apa? Ayo. Ada yang merasa lebih hebat daripada kita? Enggak ada. Selalu melibatkan saudara kita. Mulane oleh kula Bapak Ibu sekalian, seburuk apapun itu hanya di pandangan manusia. Nek hari ini sedulure oke sing padha nakal, padha rusak, menurut pandangan kita kan wah kayak wong elek. Awake tatoan kabeh, rambutnya pirang, kupingnya ditindik. Belum tentu. Soalnya seburuk-buruk manusia, saelek-elek menungso mesti pengen dadi wong sing apik. Nggih napa mboten? Ayo eneng sak mbene teko iki pengen dadi wong elek kabeh eneng. Pasti tidak ada. Wong contohnya ukah, Pak. Tangga kula itu tukang mendem, tukang gelut. Anake ora TPA pisan iki kamplengi, Pak. Cobi ngoten niku. Karepe sudah terlanjur wong tuane paling ora ya generasine keturunane ben dadi wong sing apik. Ra ngoten to nggih? Wis alhamdulillah wis ludrukan rampung. Pun bar. Pun bar kok penak men we. Aku sik arep gawe paringan arep ngombe degan. Teko kene. Aja ganyek engko teko-teko. Tuku peci nyang pasar Ngrambe, tuku sulak nyang pasar sini. Nggonku ngaji wis rada suwe, wis krasa ngelak ayo ndang diombe degah. Nonone nyoh. Ora kok beli. Nyoh mikir tekalem. Ngono ki ngarani ya ini nesu. Kowe iki wong tak nesoni yahno ya ini ya ora mari, malah saya nemen. Pun kalih guyon Pak nggih. Guyon niku nek jenenge saged methek hikmahe. Guyon niku ketoke namung guyon nanging daging sedaya Pak. Sampeyan golek petuk kaya golek kiai sikados kula niku kula mboten riak mboten sombong Pak. Sak Indonesia kangelan. Soale ilmu kula ora padha kiai liyane. Ilmu kula iki diotak-atik mathuk. Sesuai kalau kahanan. Mulane kula sampeyan arep njiplak tausiah kula mboten saged. Apa sing kula sawang apa sing kula dengarkan ngoten termasuk perkara serandal yo kena kanggo bahan.
Lah ngoten niku secara spontanitas, Pak. Wah, mboten saged ning nek arep ngaji ning ngrata ki tak susun ngene iki temane ngene iki ndak bisa, Pak. Dadi kula niku wis kantun maca ning ati. Atiku metune apa wis tak sampaikan. Lesan iki wis napa kan diutus saka ati. Lane Bapak Ibu sekalian, sing penting kula suwun kabeh sing rawuh niki diniati amardotilah bebarengan golek ridani Allah. Sampai nek rawuh teng pengajian majelis ilmu niku selama 1 jam. Niku mawon ganjarane padha wae dibandingne karo salat sunat kaping 1000 rakaat. Alhamdulillah. Cobi mang bayangne, Pak. Dadi awake dhewe niku aja ngampek kelan wektu sing muspro, Pak. Urip aja mung tek wektune nggo entek nggo jagongan, cangkrukan, nyambut gawe, nyang warung, slametan, roh umur 22. Bahaya, Pak niki. Mulane urip sing barokah niku umur setiap napa niku wektune iso digunakne kanggo manfaatake wong liya. Kanjeng Nabi dawuh khairunas anfa'uhum linas. Sak becik-becik menungso yaiku sing akeh manfaate kanggo wong liya. Betul? Dadi sampean wae urip sugih dhewe sak ngrata to, pinter dhewe lho. Bondone akeh dhewe ning ora ning manfaate karo tangga teparo, ora leh paedah leh urip. Nggih napa mboten? Dadi sok ngono. Senajan to awake dhewe wong mlarat ilmune gak dhuwur amale ya ora akeh. Ning nek akeh manfaate kanggo wong liya dalam bentuk apapun, mbuh tenagane, mbuh bondone, mbuh pemanggih kesaenan, ego pratikale apa wae. Selama niate bener, kuwi ya jaminane swarga. Setiap kegiatan aktivitas jenengan masuk dalam ruang ibadah. Alhamdulillah. Cobi mang bayangne, rewang wong mantu niku wis tunduk karo nyanyian ning qasidah niku. Duhai senangnya penganten baru sing kesel sing rewang. Nggih napa mboten? Nggih. Duduk bersanding bersendaguna wis rewang ijek nyumbang remuk pindho lho. Remuk pindho Pak kaya. Lah kaya ngono ki bareng ngene rewang wis sak kesele ijek nyumbang pisan. Direwangi sawahe bero pen-pen rakopen bujur ra kerumat. Nggih napa mboten? Niki nyoto Pak. Lah mulane nek bar mantu sampean kok kurang syukure ora genten balik gak iso senenge dulur, sampean mesti dirasani wong akeh. Mongko bar mantu niku nek bar mantu sing ngrasani apik kuwi akeh sing apik karo si elek berarti leh mantu sukses. Ateges iso hidup berumah tangga, bertetangga. Ning nek bar mantu sing ngrasani elek karo apik kok akeh sing elek berarti gagal leh mantu. Dalam arti uripe ora iso bebrayan kanggo hidup bertetangga. Berarti wong kuwi ora kalebu golongane wong sing apik, kurang akeh manfaate kanggo sedulur. Nggih napa mboten? Nah, teng ngriku niku harapane wong mantu apapun resikonya, si penting diniati netepi kewajibane wong tuwa. Lagune niki mungkin jenengan ngersakne napa, Pak? Ngaji arek kula iki fleksibel mawon. Kula iki gabungne kalih Niken Salindri, gabungne kalih Sodik Monata nggih pernah, gabungne arek Darang napa Cahya Kuntadi nggih natos, Pak. Karo Pak Kirun ndek teng Gulun nggih panggih melih. Niki wis alhamdulillah pokoke dipadukan berbagai macam. Aku ngampe lali ra ngombe lho. Kuwi mare womonge. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Carane wong ngombe ngoten niku wong Islam. Pisan maca basmalah, wis diulu lagi maca hamdalah. Ora wis bener sok-soke ngombe wis karo ngadeg ngombe celguk-celguk wis tanpa niat. Lha kuwi ya ciri-cirine setan ngono. Dieling-eling ngene. Kurang apa niku? Megawati Hangestri niku atlet bola voli kundang to nggih. Kuwi adate ciri khas pondok gak pernah meninggalkan, Pak. Arep maca ndonga epek-epeki sebule selawat, mulane kamplengane cemesane Megawati wis kaya bledek, Pak. Nggih napa mboten? Tenan niku, Pak, kenyataannya viral. Gajine miliaran kaya ngoten iki. Berkah maca selawat karena selawat doa yang paling tidak ditolak oleh Allah, pasti terkabulkan. Kaya ngoten. Karo minum karo ngombe ya Megawati ya tetep
tetep lenggah Pak. Niku adabe wong Islam seperti ini. Lah wong Islam bingung nih wong Pak. Kula niku nek nyumbang teng kutha-kutha liya bingung nih wong Pak. Nyumbang kula nek nang kutha-kutha wae apa meneh nek modele wis napa istilah makan jalan wae. Nguwatek kabeh, apa-apa dijukuki kabeh. Nyumbang 50.000 anake 4 bojone 2 digawa kabeh. Cobi mang bayang. Iya bojo loro digawa kabeh anak 4. Kabeh njukuk tepo tahu, pecel wis napa-napa nek sing soto, sing gole kabeh dipangani karo ngadeg. Bareng kula sawang niku kula amat-amati lha iya. Iki menungso sikile loro kok kalah karo kewan jenenge kirek. Lah kirek kuwi mangan iki lungguh apik anteng. Lah menungso kok kalah karo jarian karo asu. Nggih napa mboten? Silahkan Anda bergaya hidup seperti orang kota, tapi nek iso budaya yo tetep wong desa ngoten lho maksud kula. Nggih. Nah, budaya wong desa banyak pahala, banyak ladang amal, Pak. Nah, setiap aktivitas wong desa mesti masuk dalam ruang ibadah. Nek wong kutha ngoten niku telat undangane kira-kira 5 menit wis ora oleh apa-apa, Pak. Mulane kula rada aras-aras nggak perlu undangan yang hotel-hotel. Wis kula niku nek gelem yo titip, ora gelem mangkat, ora gelem yo anu. Lah nek wong desa, Pak. Lah mbok mantu dicepai prasmanan lha mbok ngembleh sapi telu lho. Wong desa tetep duwe etika, Pak. Ndek akhlake sing akhlakul karimah, sopan santun subasita tetep dijaga. Mangan arep mbuh iwak kira-kira kliwat rong iris mikir Pak wong desa. Soalnya ngelingi sedulure ya butuh mangan. Nggih napa mboten? Ora pengen urip, sekedar nek wong desa biasanya hidup hanya makan hanya untuk hidup, tapi bukan hidup hanya untuk makan. Nek wong kutha ya pedomane ngono kuwi. Urip kuwi kanggo mangan. Nek wong desa mangan si penting kanggo urip. Si penting kapan wis mangan kan mesti urip to Pak nggih. Nah, teng mriki ngono kacake budayane wong kutha karo wong desa bumi karo langit, Pak. Mulane kula nek ditanggap seneng ditanggap wong desa-desa niki. Penak kaya ngene cobi mang bayange. Iki mbuh niat ngibadah apa guru patut-patut aku ya ora mudeng. Tapi biasane ngene iki ngoten iki. Nek niate bener iki ya jaminane swarga, Pak. Ngoten niku sing kaya umben kula. Soale umben niku wis mawa donga, mawa berkah ngalep barokah donga kula. Ning nek niate ya mung patut-patut. Ning nek ngundang kiai ku ngarepe belas mejane rane apa-apa ya ora patut tenan. Nggih to? Lah ngeten iki dieling-eling Pak, sedherek ngundang kula besok nek ngundang kula pertama sowan yang bilang asli nggawa rokok. Terus ping kalih nek mbon sowan ngeten niku mboten ketang kula umben niku paling ya parane yang turu-turu iki Pak. Wong kula niku wong cangkem Gusti tok ngombe iki mau wis ora entek teh sak jembung ngoten niku pun mboten entek. Wis saiki kuwi njaluk apa, Nduk? Hah? Utusan satu orang rene. Kowe kok ngombe pokari ndang ora tawar kowe. Sapa si jare bar ngurus kae iki ngombe. Masa suwe ambate. Isen ketoke iki. Oh ya apik ya, jende isen. Al haya'u minal iman. Malu itu sebagian dari iman. Pokoknya wong urip cek ndek rasa isin, Pak, berarti kedunungan iman. Ning nek wis ora isin bahaya nih. Wis berarti ora kena disebute wong si iman. Wong sing ora diisin bareng kalebu wong sing ra iman. Lah isin piye carane iki blonjo nyang warung tanggane bareng wis nandek terus malah leh blonjo minggat nyang wong liya wis ora diisin. Apa nek bar padu ta dianggep pok. Ini berarti wong ora iman to nggih. Bahaya niku Bu, dieling-eling. Ibu, halo. Aja kulino blondo nyang bangsane supermarket mall kuwi. Biasane wong wedok kuwi ya kuwi eling-eling wong wedok ki nafsune 9 akale 1. Nek wong lanang akale 9 nafsune 1. Wong wedok dimanapun kapan roh barang apik mesti pengen ndarbeni. Apa meneh mulane menake Pak ngopeni wong wedoke arang kadang jak nyang salon. Nek ra ngono jak nyang tuku emas. Wah, wong wedok pokoke dijak nyang tuku emas piye bae. Wis mulih ka toko iku kabeh diuculi kabeh Pak Tuto. Langsung biasane ra nate dandan bar mulih saka toko emas langsung dasteran. Bu, halo, sampai pengen yang swarga apa ora? Nek pengen yang swarga kuncine bekti karo lanang. Ayo menyang cepu kulaan Lombok mampir Mas Pati kulaan Bawang ojo ngaku dadi wong wedok kowe nek urung bekti karo wong lanang. Hebat Pak wong wedok niku. Mane wong wedok dieling-eling wong wedok ya ndek kekurangan ndek kelebihan.
wong wedok ki lha mbok cerewet to, lha mbok genyengo blek ngumpah-ngumpah bojone. Si jenenge lha mbok awake dhek templekan koyok ngarep mburi pilingan geger apa-apa koyok tok, krasa sambat mumet, krasa ora karuan meriang kabeh. Ning jenenge nyuci, umbah-umbah, masuh, masak, terus ngedusi anak, dandani anake tetep dilakoni, Pak. Hebatnya wong perempuan begitu. Nggih napa mboten? Nek wong lanang mesti ra sanggup, Pak. Wong lanang piye wong wedok polane gak karu-karuan, paling lagi tangi bar tangi ngerokok njaluke wedang wis sanding. Iki wong lanang. Nggih napa mboten, Bu? Nggih to? Halo, suara rakyat. Mulane wong lanang itu semeken yang wong wedok. Wong wedok iki sampean wong aku iki ngalami ora kuat, Pak. Njajal ngalami dadi wong wedok iki ora kuat. Alah aja ngapik kok pirang-pirang dina, Pak. Kula ngarami 2 jam. Putu kula ditinggal ibuke, Kong. Nun sewu mengke badhe tindak peken kula sekitar 2 jam nun sewu mengke putune jenengan mong nggih. Ya aku tak sanggupi ngene. Ya tenang bae wis budhalo aku. Aku pede nek kita lah tibake anak putu kula iki loro mbiyeling kabeh. Wedok kabeh mbalingi setengah mati ning pinter. Kapan bocah ini cilik celuwintisan kuliah nyusah nih wong tua mumete wong tua pasti mempunyai keistimewaan. Mangiling-iling Bu nih. Mulane karena anak itu perlu proses, perlu waktu, perlu proses dan itu waktu yang menjawab. Nah anak yang beling silahkan ben beling gak apa-apa. Yang penting jangan pernah memarahi anak-anak kamu dan membentak-bentak anak kamu. Karena itu perlu waktu dan perlu proses, perlu perjalanan. Dah, tanko capo Pak. Ya kalau swanggupi, yo wis tinggalin doang. Kalau bahaya ketenan, kalau bayangin. Terus akhirnya kalau iso mbayangin. Kalau ini kalau wis karo lungguh, karo nomo niku lha kula kan ngantuk sirep-sirep. Wis putu kula loro sing sitoke ning jero omah apa-apa diorek-orek kabeh. Lipene buke make up-e kabeh diuret-uret ning kaca, ning cendela, ning lemari, tembok wis isi areng, isi kapur, isi lipen dieret areng kabeh. Sing jaba sing barepe dolanan ndut raine kaya mentek. Dipopok-popok ning tembok kaya ngene. Lah kaya ngene dolanan ya ora teko dolanan. Siwur erok-erok kau pawon iki dunggane kula niku turu lagi semang-semang kriyep-kriyep ngene. Erok-erok disamplo ning rai kula to, Pak. Ya Allah aku ini. Wis akile kula cara uka-uka kae angkat tangan. Gak kuat kula. Nek carane ngene iki dadi wong wedok aku wis ora sanggup. Aku wis penak hormate karo wong wedok aku. Abot tenan, Pak. Dadi wong wedok. Wong lanang ki wujud ngerokok saiki dirusui anake gelo to. Nggih napa mboten? Lah teng mriki, Pak, kita harus akui, Pak. Ning keistimewaane wong lanang ya eneng, Bu. Aja kowe tok sing tak gunggung. Wong lanang yo penting. Aku di parian mlaku-mlaku nyang Semarang. Kutha gedhe akeh jajane. Kowe aja ngaku dadi wong lanang nek urung gedhe tanggung jawabe. Kuncine wong lanang kudu tanggung jawab. Lha Bu dieling-eling. Sampai wong bojone garwane kan mulih nyambut gawe wis kewesel sengkek kabeh awake wis sombat-sambat ngoten niku dia undang diladeni sing apik. Pokoke sampean apa dhewe wong lanang selama kuwi dawuhe kuwi apik dilakoni jaminane ya swarga. Aja ngape mbadal sampean nek didhawuhi wong lanang kok mbadal padha wae bakal dilaknat karo malaikat. Cobi mang bayangi. Niku wong lanang. Lah wong lanang niku istimewane ada, kelemahannya juga ada. Biasane Bu, nek kula survei melihat dimanapun ada tempat-tempat hiburan, warung-warung makan yang istimewa paling ora di atas harga satu porsi 20.000 mesti sing akeh si cangkrukan iki gadis-gadis wong wedok-wedok nih. Pokoknya dijak royal, dijak mangan makan di luar ngoten senenge wong wedok di mana-mana sama, Pak. Nek wong lanang, Bu, biasane ora mikir, kaose jebol ya ora mikir, sepatune suwek ora mikir, nganggo kaos oblong kathok cekak. Kuwi nek mangan biasane jujukane neng partek, warung nomo angkringan niku paling sego jotos, sego kucing ngoten iki. Soale apa ngombe paling teh manis sak gelas ngoten. Lah dheweke iki mikir ora pernah wong lanang kok mikir aku kudu pengen royal mangan sing akeh. Nek nek aku mangan keluargaku kabeh kuwi mikir keluargane ben bahagia sejahtera. Mulane wong lanang uga nate mikir tentang pemborosan. Betul? Niku wong lanang hidup wong lanang. Nah, ya ngono. Hidup wong wedok. Alah saiki menang wong lanang, Bu. Nah, ya mlane wong lanang dieling-eling, Bu. Nek bapake profesine tanah yo hargaine pamane tukane ngrokok.
Ya diomongi sampean aja kok ngerokok apa pepes ngerokok tanah hobine ngerokok. Hiburane to sapa? Mbene apa nyambut gawe mbok dadekne tuyul to. Dadi tuyul bengi mbok susoni awan kon golek dhuwit. Iki jenenge tuyul ngomong. Dadi wong lanang lho bangga bar rabi dadi tuyul. Lah iya bengi nang dikeloni disusoni esuk kon gramah golek dhuwit. Bareng mulai dikoni ya dicadong saiki wong genah kuline bojone iki kuli bangunan megane macul kerjane paling mentok 75.000. Kayane dicadong 50.000 ijik ganyi wong wedok. Nyadong mung sakmene. Apa mundak, beras mundak, bawang mundak, apa mundak. Kowe menak rokok surya ada mbok mut-mut dhewe. Dieling-eling Bu, aja ngono. Wong lanang kuwi nek lagi ngerokok sejal sedul kuwi ngono ora menikmati hidup. Tapi wong rokok kuwi janjane karo mikir keluargaku piye ben bahagia ngono lho maksud aku. Paham? Hidup wong lanang. Ae lah ngesakne wong wedok. Mbon wong lanang-lanangi wong lanang ini lho ibu-ibu lha mbok genyeng kaya apa. Wong lanang iki sampean uneni kaya apa gak nyauri. Wong lanang iki saka titise Adam. Adam kan mingkem ora mangat. Adam mingkem. Wong lanang mbok umpah-umpah ngoten niku. Wong meneng nek ora nate mikir. Meneng tapi mikir. Nek kadung judeg ya menak ndang ngombe obat tidur beres. Nggih atekne tawon. Iki tawon papat nemen. Guyu ae. Ayo para tawon Mohon ngaji ngeten iki insyaallah ilmune tambah walaupun sak garis napa niku iman lan takwa iso tambah sing kira rukun karo tanggane akan menjadi rukun karena kelingan kula jenengan niku nek duwe gawe ngeten iki tidak mungkin akan tanpa membutuhkan pertolongan orang lain. Nggih napa mboten? Lane dieling-eling ayo nyambut gawe. Lagune apa? Lah iya, wong selawatan penyanyi selawat kok ya nyinden bareng ya enak ya pas aku ya bungun aku. Soalnya tuntutan saya Pak, kowe iki dadi wong Jawa jangan jadi orang lain, harus jadi diri kita sendiri. Ojo jiplak-jiplak karyane wong lain. Dadi wong Jawa asli. Aku ki yo kiai nyel Pak, kiai Jawa asli. Tak saya akoni Pak, mulane malah Jawa membawa berkah tersendiri. Si digoleki zaman sekarang Pak. Donya wis debat kaya ngendi Habib-habib serapatek payu si diundang kayak kiai elek-elek kaya desa. Malah laris. Alhamdulillah. Saikmu piye? Ndak mungkin mengaku-ngaku kata zuriyah Rasul, kata Nabi orang hebat. Tapi kenyataannya apakah ada agama apapun nggak ada yang mengajarkan mencaci maki orang lain, menyakiti orang lain, melecehkan orang lain. Tidak ada. Agama apapun buat nenten si tuntunan seperti itu. Nek tuntunan kaya ngono kuwi kok ngaku duriai Nabi, urung tekan sokabat wis pedhot Pak. Ora mungkin diajari seperti itu Islam. Nggih napa mboten? Lane wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Islam kuwi betul-betul rahmatan lil alamin. Lah ditunjukkan seperti niki. Dadi aja ngomong tunjukno. Islam kuwi luwese seperti niki. Iso mengayomi, memayuhayuni bawana gawe tentreme jagat iki dalam bentuk apapun. Ngajak apik karo sedulure ora kokan dalil, ora kokan napa niku tausiah ning si penting si angel niku ngeterne atine sedulur iki ben dadi wong apik. Nggih napa mboten? Lah tirakat si paling ngabot dhewe sak jagat abuh niku tirakat wong sing duweni ati apik. Soale ahli ibadah, santri jog cilik ngampek gerang, iki urung karuan nek atine apik. Nggih napa mboten? Nah, kadang malah wong si goblok elek melarat pisan, atine apik tulus, Pak. Lah, disinilah maka dari itu menilai manusia jangan dilihat dari casingnya, tapi lihatlah di dalam hatinya. Mulane kula jenengan jangan pernah selalu merendahkan orang lain dan menyepelekan orang lain. Itu adalah derajatnya sama, masih tetap bersama sahne wong. Ayo ora iso dideteksi bersama sahne wong. Dikira salah apa? Wudu. Ngombe neh. Lagunya apa niki? Pun sampean request dari sini dulu. Lagunya apa Pak? Lali janine. Oke. Terus mengke niki rampung geten mriko ibu-ibu. Bar iki rombongan iki, bar iki grup mriko ngoten nggih.
pun wis sakniki kula fleksibel mawon, si penting sesuai karo sing dikonsumsi jenengan. Kowe jenengan niku nek tak lagu-lagu karya saya sendiri terus jenengan ora cocok iki padha karo nguyahi segoro. Menak sing penting njaluk lagu apa tak lateni nek iso nek ra iso yo matur terus terang saya tidak bisa. Aku ora godak. Beres. Ora urip digawe angel iki salah-salah dhewe. Lali janjine. Oke Bapak Ibu sekalian tetap bersama New Sahne Wong. Inilah lewat seni dan budaya saatnya yang muda bicara agama bersama New Puterwali Lali Janjine aye. Iki kowe ngajak geger kowe asline. Lah ngapunten luput niki Pak Yai. Lho ngene iki lho Pak. Lah kok Wong kuwi nek salah iso ngakoni salah iku termasuk wong sing hebat. ya piye? Lah wong tak siarne lali janjine malam minggu sing tak tunggu. Lah kok seragenan lho, Wong Mbah? ini seragenan ninggal katresnan. Mbah, Kuwi keseniman apa to, Bos? sing tenang Mbah, mangke kula catet Aku e. tenang iki. Sing ngene iki ngisene aku yo. Sing mingking-mingking kula catet e. Menika Sing judule fatal-fatal wau. Nek obate urung diombe sik. Esuk lore sore lore. Ngontel pal. Mangke bagian mingking kula potong danten. Nggih. Aku ki sok arti enek dinding pembatas ki gak kena mlaku rono. Ki wis digekne dhewe karo panitiane. Khusus iki. Lah wong kowe malam minggu sing tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pisui ngono to. Jarak Mbah sama. Jarak apa piye kuwi ngono tanah goblok. Eno niki lho, Mbah, eno niki lho. garapan niku wau. Biang kerok eno niki lho. Potongan 50 ya. Siap. Piye Pak Yatno? Lah kaya ngono kok ketua kerawitan Kabupaten Ngawi. Jejekan. Jejekan. Monggo, lali janjine. Wes sak uni-unimu kono. Wes pokoknya dijak nyonte edok setengah mati. Wis ngene iki awake dhewe sing penting atine seneng ngoten mawon nggih Pak. Nah, sampean Cirawuh nek pertama atine wis seneng apapun yang saya sampaikan mesti mudah diterima. Ngene apa mboten? Ini nek sampean teko ki atine wis ora cocok, wis ora patek seneng, aja meneh kok ngaji ngampe jam-jaman nyawang kiyaine wis blenger. Mun denger napa dereng? Oh, dereng ketoke ya. Sing blengere mesti grup kono kuwi. Model memblengeran. Lan nek blengeran akhirnya gampang lupa. Wong lali janjine wae ninggal katresnan. Apa kuwi? Apa kuwi? Lanjut. Wong Islam yo kena seneng, Pak Asulule yo kena, huke yo kena, ganjel to yo kena. Si penting aja gawe kapitunane sedulur liyan, ngoten lho nggih. Nah, lanjut. Aja ngati Wes contongnya aja dawa-dawa. Iki kita tanah wis mangan kabeh ya memper. Suarane malah banter kabeh. Lanjut. aja ngati tileno aku bakal mulya dan suara suara
Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Bagaimana, masih semangat? Pripun Bu? Masih semangat? Lanjut. Alhamdulillah. Yes, lagu lali janjine request satu lagu. Giliran rombongane kadang-kadang sinoman karo ibu-ibu. Ngersakne lagu napa? Boten. Ketoke samar kok nyawer. Maksud ayo nek enten sing napa pengen request pengen nyanyi Pak, lho niku bebas mawon, ayo nyanyi bersama nang nek meru joget bareng oleh lho. Iya sing penting joget ora mungkin nanggap selawatan ngundang putra wali kok jogetan terus arep dem-deman maksiat kan ndak mungkin to nggih. Lah sing penting si marai napa marai dilarang karo pangeran iki nek joget karo mendem. Lah nek joget selawatan menak-menakan joget nyaman gawe senenge wong akeh kan ganjaran to nggih. Lah teng riku niku kumplane joget itu adalah pelestarian budaya sebuah bangsa yang besar, bangsa yang bisa melestarikan budaya nenek moyangnya. Budaya pokoknya diuri-uri Pak, urip niku malih kepenak dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Selalu budaya tidak pernah tidak bisa dipisahkan dengan agama. Karena kita baru lahir sudah membawa budaya. Ibune wong tuane awake dhewe lahir didusi, ditandani, dicewoki, disayai, dikatoki ra ngoten nggih. Itu budaya. Sing rawuh kenten iki budaya ini berbeda-beda tapi derajatnya adalah sawaun, adalah sama. Enek sing nganggo belambi batik, enek sing kuplukan, enek sing jilbaban, sing nganggo jas, enek sing nganggo baju koko dan lain sebagainya. Budaya itu berbeda-beda tapi tetap satu juga. Ra ngoten to nggih? Si penting rinanggulan ing sarina kalan sawengine urip niki dibarani kanthi kebersamaan. Jadi urip sing apik nggih niku wau ben nyang swarga bareng harus ada kebersamaan. Gak eneng satupun yang hebat. Pak Marjono kula jangan dikatakan hebat kalau tanpa ada semua niki sing hadir wonten menika majlis. Lagu selanjutnya napa wau request-e pun enten napa dereng? Napa lha nggih request-e napa lagu napa? Kidung Wahyu Kala Seba. Oh nggih. Pun pokoke nek perkara gamelan Pak sampean ngajak pirang keperkara insyaallah saya siap. Lah nggih niku ora gemen-gemen Pak. Pokoke nek iso ya dilakoni, ora iso pokoke urip ora usah digawe angel, digawe penak ngono. Nek iso ya dilakoni, ora iso ya njaluk ngapura, tanah ora gudak tenan apa piye. Oke, wahyune lagune Kidung Wahyu Kala Seba. Bapak Ibu sekalian, alangkah lebih baiknya pertama pesan saya yaitu seorang pendengar yang baik pasti akan menjadi pembicara yang baik. Nuwun sewu kula sowan niki wau kula nggih gumun. Oh, etungane budayane wong rata iki bak ngene iki ya. Lah Kiai sowan teko kono kok kaya kula niku dibapakne iki tak kira kaya nggone istimewa terus kaya lungguhan mrene. Lah kok dimore tukang son kalau tukang napa kamera ning kono. Anding piring pecah selingkah. Lah kula ngelake andinge ning sisa teh ora tak jupuk pisan. Tak jupuk ndelalah yo ning kapre pisan. Wong rata aku. Ya bang bayi. Aku iki kiai kondang ora karo-karuan ning rata malah digawe kaya ngene. Ning kaya yo ora gelo Pak, kuncine wong urip niku nek pengin dihormati wong liya ngurmatana wong liya. Nek pengin urip mung kajen yo ngajenana wong liya. Nek pengin ngomongmu digugu wong liya, nek neng wong ngomong yo gugunen lan gatekno. Rak ngoten nggih. Lah nek pengin dikuamplengi wong liya, Ning kamplengono. yo kulino ngampleng ana wong liya, balike nyang awake dhewe ta. Nandur apa wae Gusti Allah dawuh, "Wa man ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Tumindak sekecil apapun senajan mung sak bobote sarah ning nek tumindak elek mesti bakal nampa pasiksane. Nek tumindak apik ya mesti bakal nampa ganjarane. Dadi memorine Allah niku mboten nate error, Pak. Semua tercatat. Dados kula njenengan rasa kuwatir, sing salah jangan bangga, napa niku sing benar jangan bangga, sing salah jangan susah. Semua akan ada catatan di hadapan Allah nanti. Oke, lagu selanjutnya Kidung Wahyu Kala Seba. Let's go. Ayo ndang kecak kesok. Lah ya wis disiarne sampe lambe ku arep kamoh jare lagune apa engke? Yo.
Goblok kok dipaijen, wong-wong mbok didumi, besok anake ora bagian goblok nek caramu ngono. Ayo lanjut, let's go. Musik. Alhamdulillah, sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, kidung wakyu kala sebo sampun ngregaken swasana kanthi siir-siir lagu menika ngantos kula jenengan niku ora patek paham. Krana niku lagu siir-siir napa tembung kawi kuno niku. Lha saya maknane nek mboten wong ahli budayawan sejati niku kula mawon mboten gaduk Pak mikir niku. Kok ngartekne lagu rada kesulitan baris mawon. Soalnya sing ngriptoni wong sembarangan. Mulane kula jenengan sami sebelum Islam masuk nang Indonesia. Budaya Indonesia iki luwih tuwek ketimbang Islam, Pak. Kanjeng Nabi durung miyos, durung lahir, Indonesia penuh kerajaan tua, Kutai Kartanegara, Mulawarman, Kerajaan Pasai dan lain sebagainya. Kerajaan Kauripan, Negara Sima, sing napa Putri Sima niku negara wis taun mboten karu-karuan niku wetungane. Lah, kebak budaya mulane Indonesia ini dijadikan negara Islam tidak mungkin bisa terjadi. Nggih napa mboten? Karena sudah penuh dengan budaya. Maka dari itu kaum Nadiyin kabeh kalangan wong NU niku wis difasilitasi, semua diberikan napa niku falsafah, didirikan berbagai macam napa niku pedoman untuk negara kita sehingga sempurna sampai sekarang ini. Mulane nek eneng sing cerita dari Indonesia akan dinarikan negara Islam wis mustahil akan terjadi. Nggih napa mboten? Bagune Bapak Ibu sekalian, kula jenengan iso ngrasuk Islam niku sapa sing nggawa? Kabeh barisane awit Syekh Asmara Gondi, Jumatil Kubro, gurune kabeh para wali niku. Para wali niku namung yang menyebarkan. Tapi yang pertama membawa Islam adalah napa niku pedagang dari Gujarat. Mula kula jenengan iso ngrasuk Islam niku jelas lewat seni dan budaya to nggih. Tanpa seni lan budaya kula nggih dereng karuan nek pun ngrasuk Islam, Pak. Aja saiki semeken kemenyek pase saiki apa-apa disalahne. Anane eneng awake dhewe niku mesti eneng wong tuwa, eneng wong kuno. Aja sok ngarani ngunani dan lain sebagainya. Kudu iso wajib nguri-nguri budayane nenek moyang kita. Sing sajake melenceng saka niat dari syar'i, dari syariah Islamiyah niku wajib anak putu sing lurusake lan sing jejekake. Tapi nek bareng sing elek aja dirojongi malah disembah. Mbah-mbah dhisik niku ngajine mun nganggo cara tasawuf, mun nganggo hakikat, Pak. Mboten nganggo syar'i kados sekarang niki. Bocah sampeyan ngertine kan secara syariat. Mboten nganggo ilmu tasawuf. Coba mang bayangne, Pak. Cara mbah-mbah iki kabeh ngripta ngeten iki. Ora iso dihapus oleh zaman, Pak. Termasuk gawe pyong-pyong pasang kerun, tatak rambat niku budaya niku bentuke tafaul. Tafaul ku gawe ilo-ilo. Jadi mbah-mbah dhisik cerdasnya melampaui luar biasa, Pak. Ratusan tahun mboten iso tergerus oleh zaman. Misalnya sing reto kados tontonan wayang kulit ora iso tergerus oleh zaman. Sampai sekarang tetap lestari. Nggih napa mboten? Beda dan lain karo karyane bocah saiki soalé kuwi mangkate ora sangka ati, nggur tata lairiah mang. Paling pomo iso crita paling nasibe dhewe. Lane tidak bertahan lama. Karya pun tidak akan bertahan lama. Tapi mang bayang nih. Zaman dhisik mbah-mbah ini wong seti kabeh ahli tiaradah, ahli tirakat, ahli topo ora timos taun ora timos dina rong dina taunan, Pak. Contone akeh Bandung Bondowoso tinggalane sik mboten Candi Prambanan. Dirasakne anak putu sampai sekarang, Pak. Nggih napa mboten? Niku bukti orang dongeng, orang maca wara, orang ngarang. Niku jalane sangka sektine mbah-mbah dhisik. Kaya niku jan Islam men dereng kagungan to Al-Qur'an belum kenal, hadis belum mengenal sama sekali. Tapi wis dadi wong hebat kabeh. Lah teng mriku disitulah, Pak. Orang napa niku sing paling iso nguri-nguri budaya niku wis bakal nek dadi wong Jawa ninggalake dina bakal tuna, ninggalane itung mesti bakal bingung, ninggalake sejarah mesti bakal bubrah. Biasane kuwalat karo omongane dhewe. Nggih napa mboten? Oke, saiki kembali ke hiburan laptop. Walah musisi ku sekarang 5 bat dikuat-kuatnya yo sapa sing pertama njalari salah lagu Lali Janjine ke sapa? No sok ben
anu nomone titanono centangan ngono. Somben yang grobokan rasa dijak. Karena dijak ora perkara bayare perkara jajane. Lah wong pine yang tanggap yang keluar kota bise paling ora mesti 2,5 juta, Pak. Jajane cah tapi bayare urung jelas ning ngono dikai piro. Jajane mesti mampir paling ning Yogyakarta mesti ning warung Lut istimewa. Ning daerah lor njaluk cewengkleng kabeh. Engkleng bualungan sak kuwireng lho ngene. Lah mulane personel kula jamak kula lemu kabeh, Mas. Lah maune giaring kaya mlete-mlete saiki mu kaya ngono kabeh iki. Seragam kuwi urung ning setengah tahun sesek kabeh. Sing kiyaine tok sing garing. Makan untuk hidup, Mbah. Kowe ora makan untuk hidup, mesti hidup untuk makan. Wong piye wong wedok ya ngono kuwi, Pak. Wong wedok ki mangan ki alon gletho, ening tak akeh. Nggih napa mboten? Wong lanang beda, wong lanang kaya padha karo sapi-sapi nek bagusan, regane larang bagusan pisan teh cicih setengah mati. Jadi paling disroki dedak niku mengos. Disroki suket kolonjono cek ijo-ijo niki ya kuwi ketuti pucuke tok ngoten. Kene mie ora sapi ngroto apa ning. Lah nek sapi wedok wae iya biuke tebon garing ya entek, momol tebu ya entek. Napa niki kelobot garing ya ludes. Nuwun sewu ora banding-banding iki kewan to, Bu, maksud aku. Nggih banding-banding kewan ora kok wong wedok karo wong lanang mboten. Wong lanang yo eneng, wong lanang iki sing drembo yo eneng. Wong wedok sikrek yo eneng. Lah kaya ngono wong wedok itu di mana-mana rata-rata saiki awake kan gendrot. Lah iya, lah piye wong senengane mangan enak, makan di luar. Jajan si serba larang-larang ngoten niku, senengane ijak shopping-shopping yang mal-mal ngoten niku. Lah kaya ngono ku mangane senengane ngemil jajan ning njaba, kok ndi cita-cita pengen dadi langsing. Apa ya iso ngono. Rata-rata ya gembret kabeh kaya penyanyi kuwi. Lah iya, apa meneh kula dhewe iki wis seger-seger du. Buh gemahe kalah. Mbah. Bejo aku di penyanyi ngene ngono seger timbang garing-garing. Mbah Ki, sajane kan lemu nek kurung dikira ora dingoni. Iya ya. Apik kuru ya ora apa-apa ning kurukan daging. Kowe ora iso, kowe arep ngentahi omongku. Wis ora tau menang kowe. Mun, sakniki wangsul teng hiburan. Hiburannya napa si grup pundi niki wau sing request? Halo ibu-ibu, pengen nyanyi apa mboten, Bu? Ya. Bu Mariatun terus senenge karo ndelok TV. Yuh ketoke wayem. Lakon tenan iki aku. Lunas utange. Nuwun sewu, anu bil khusus Mbah Marjono ngesake lagu napa? Mbah Marjono? Pun marem kok. Kula niki derek mawon iki delok jam pinten iki? Jam 11 kurang kurang 13 menit. Sesuk ki leh mikir ya sesuk. Dadi kowe iki mare urip ora tentem kowe koken mikir sing ora perlu di kokean ngomong sing ora perlu di. Lah wong cek sesuk kok mbok pikir iki. Salah iki ora tau bener kowe. Ngawit ngampe arep bar kok kleru kabeh. Kleru siji cek mending oleh 9. Kleru loro mending oleh 8. Lah nek kleru kabeh. Bar. Lagune napa niki mau? Oke, cokot boyo. Sing ati-ati nggih. Bapak Ibu sekalian, zaman saya akhir banyak rintangan dan cobaan. Hidup ini adalah sebuah perjalanan. Di dalam perjalanan pasti banyak rintangan dan cobaan. Allah memberikan ujian kita berbagai macam modusnya, berbagai macam bentuknya. Tapi kalau kita bisa menerima dengan qanaah, dengan lapang dada, ikhlas lahir sahabat ini, pasti ada makna yang diberikan Allah kepada kita. Yang penting hidup kita jalani dengan rileks, dengan enjoy, dengan santai, seolah-olah tidak ada masalah. Tapi bohong kalau tidak ada masalah hidup ini. Pasti ada masalah. Kalau ada orang hidup mengatakan tidak ada masalah, berarti dia yang bermasalah. Itu loh, hidup ini nggak ada, semua ada masalah. Kalau ada masalah, jangan kalian cari siapa yang salah, tapi carilah apa yang salah.
kalau sudah ketian mana yang salah kita bersama-sama mencari solusinya. Beres. Kowe nek ampun ngunderi si salah ora kerampungan, Pak. Dan digoleki solusine. Wis yo wis karena setiap manusia mesti mempunyai keburukan di masa lalu. Yang lalu biarlah lalu, mari kita menyongsong masa depan yang lebih suci. Lagunya Cokot Boyo. Ayo bebarengan muga sedulur kabeh aja ngampi ketinggalan sekalian ngampi keri mesti bakal dicokot boyo. Let's go. Tekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji. Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji tekno sira kabeh kala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo. Nono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing latah jawi derek tuntunan Nabi kerten nono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing latah jawi derek tuntunan Nabi marang idone Gusti wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo. Sallu ala nabi
Muhammad. Alhamdulillah cokot boyo sampun paripurna sepindah lagu menika kenging regengaken swasana jampine saya kanthi syair-syair Jawi menika mugi-mugi insyaallah kenging damel sarana ningkakaken kekuatan iman lan takwa kita kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, bagaimana, masih semangat? Sampun ngantuk napa dereng? Lah iki piye wong rata kok ya ini orang ngantuk iki. Luar biasa. Bapak Ibu sekalian, menawi kula mikir ekonomi, kula mikir kebutuhan, kula mikir repot, pasti semua manusia mesti akan mengalami hal yang sama. Yo repot, yo mikir ekonomi, yo mikir butuh, ra ngoten to nggih. Napa meneh urusan kula kadung jenengan mau sebagai orang biasa wong tani, kula niku kiai mendas kula, Pak. Lha niki cobi mang bayang sesuk niku esuk acara sesuk niku walimahan balik teng Wilang Asri. Iku mengke acara walimahan sonten kula niku pindah teng Pacalan, kula niku ijek awani sore niku kula cek ruwatan, ruwat wonten Pacalan niku mah. Lah besoknya niku terbang lagi napa teng Blora. Terus niku berhenti berapa hari ngoten langsung napa niku balik teng Boyolali melih. Dereng Jawa Timur kathah sanget, Pak. Mboten langkung niku namung berkah pangestu jenengan, doa restu panjenengan sami. Kula saged seperti ini karena yo napa niku mbok menawi Gusti Allah ingkang ijabahi. Karena Allah itu kalau akan mengangkat derajatnya manusia, maka makhluk yang lain kalau Allah menghendaki untuk diluruskan, maka makhluk yang lain tidak bisa akan menyesatkan. Sebaliknya kalau Allah akan menyesatkan kita, makhluk apapun tidak mungkin akan bisa meluruskannya. Mula hidayah niku tekane sak wayah-wayah. Selama hidup ini kita mensyukuri apa yang ada pemberian Allah, karena itu yang terbaik. Pasti kita akan diberi hidayah, diberi bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga hidup kita semakin berkembang dan berkembang. Alhamdulillah. Oke, tetap bersama kami. Yuk, karena ini masih bulan Sa'ban, kita harus rajin menjaga sholawat. Maka sepote berkahe moco sholawat, iringane warung pojok. Si penting isinya kan yo siar. Bapak Ibu yang budiman, Dengarkan, mumpung ada kesempatan dengarkan, untuk meningkatkan iman, mari kita sholawatan. Bapak Ibu yang budiman, Dengarkan, mumpung ada kesempatan dengarkan, untuk meningkatkan iman, mari kita sholawatan. mari sholawat, Mari sholawat, mohon syafaat, mari sholawat, semoga diberi rahmat. mari sholawat, Mari sholawat, mohon syafaat, mohon syafaat, mari sholawat, semoga diberi rahmat. Alhamdulillah, sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ini berkah. Bapak Ibu yang budiman, Dengarkan, mumpung ada kesempatan dengarkan, untuk meningkatkan iman, mari kita sholawatan.
solawat Mari sholawat Mohon syafaat Mohon syafaat Mari solawat Semoga diberi rahmat. Alhamdulillah, sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niki berkah maca sholawat, lagu-lagu diiringi ya tetep di napa niku diisi dengan bacaan sholawat. Karena kita orang Islam harus sering membaca sholawat. Karena kita orang Jawa ya aja lali kudu nguri-nguri budayane wong tanah Jawa, rak ngoten nggih. Kita bangsa Melayu, bangsa Indonesia, lagu-lagu yang bernuansa bahasa Indonesia juga kita sampaikan. Yang penting yang hadir di sini harus bisa menerima dengan lapang dada. Insya Allah dengan penyampaian lagu-lagu ini termasuk album-album sholawat ini bisa menerima, insya Allah akan berkenan di hati. Karena ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan. Barang siapa sudi menikmati dan mendengarkan, saya doakan insya Allah akan mendapat ganjaran. Allahumma amin. Oke Bapak Ibu sekalian, lagu salajengipun aku engko bos kapan aku wis lagu salajengipun, lagu salajengipun. Soalnya kula niku nek prei ngeten iki, kula niku ngantuk, Pak. Mesti kula niku ngantuk. Misalnya ngrungokne lagu ngeten iki paling sak lagu mboten tulen kula mesti pun ngantuk. Mulane ciri khas kula nek ngantuk mesti ndang rokok, mesti maling ngantuk. Ngerokoke wong ngerokoke luar biasa, Pak, ndek keistimewaan. Sampai dieling zaman Covid-19 corona niku. Napa niku WHO mengatakan, napa ahli Jerman, ahli WHO Jerman mengatakan mayoritas 80% niku sing kena corona karena tidak merokok, Pak. Cobi mang bayangne. Niku WHO dunia lho Bu niku. Mboten karangan kula, rata sing ngerokok kebal kabeh, Pak. Ya eneng 1-2. Itu hikmahnya. Hidup rokok. Mulane sing ora ngerokok ndang rokok. Wong ngerokoke duwe kesaktian tak omong. Wong ngerokok niku Bu, nek bojone ngerokok aja diseneni, pokoke kena ngerokok tapi aja silarang-larang, Pak. Ngerokok sak senengmu tapi sing murah-murah. 69. Bangsane warung kopi pirang ngono kuwi cek ubuk kuwi. Wong ngerokok kuwi ra iso mati tak omong, Bu. Soalnya nek mati gorek mesti disumet neh. Hebat to nggih. Nek sirang rokok malah matenan. Lah iya soalnya orang gorek. Mulane nek pengen urip terus nggo nyang ndi-ndi nggawa rek. Ayo ngono arep udut ayo udut. Kadek bojomu ra mbok kon ngrokok. Wong ngrokok kuwi aku rokok kula iki surya gorong ada Pak niku. Lah niki rokok surya kula niku leh numbasne nyai kula karo leh ngekeki Pak Marjono iki rasane kok beda. Aku yang gumun aku. Kula niku kapan yang tanggapan ngaji nih. Rokok leh ngekeki panitia apa tuan rumah rasane beda, Pak. Rasane ku malah enak ngoten lho. Ning bareng sing ngrukokne sing numbane nyai kula wis ora jelas rasane. Wis kating kelenyit iki ngampe aku karo ngrokok iki mbakku kon ditonono wis waring kok rapat jelas kaya ngene. Marai napa? Marai ya kuwi tak kongkon kuku rokok niki mangkat wis karo mecucu ngempot dop. Rasane rokoke malih lho. Bu dieling-eling nek dikongkon rokok anu napa kakunge ya sing ikhlas nggih. Ya Pak, ndang dirokok kono, aja mecucu kaya ngempot dop, mari rokok rasane ora jelas. Ale guyon Pak ngene iki. Wis nek ra guyon ki ngantuk. Cobi mang bayangne. Sampeyan kula ngaji kira-kira kene pun meh 2 jam to Pak niki. Meh 2 jam sampeyan ora sadar lho tibake wis 2 jam. Cobi nek ngaji kula namung melung-melung wis dengan tempo tinggi saudara. Alah paling loro kupinge panas ke dodone ampek. Mulih nglunusi bingung lah golek jelupitan. Kene iki serasa nganggo saudara, menak ya saudara ngono wis aja dipinjoli saudara. Ngomongnya ya paseh masyaallah. Alah bel gedes. Wong nek kemene iki biasane dongane ra mandi, Pak. Mandi dongane wong sing elek-elek. Wong kuwi sing dongane paling mandi tak omong. Orang yang selalu menelan kepahitan. Wong kuwi bolak-balik disepelekne wong, dilecehne wong, disakiti wong kuwi dongane mandi, Pak. Mulane nek arep ngapusi wong cilik, wong tani bahaya tak omong. Jurakan-jurakan si bangkrut gara-gara dongane wong cilik. Nggih napa mboten? Wong cilik iki melarat, sugih rong tau ngelarat wis apalan. Mulane ndongane mandi. Bahaya.
Lane rasa cilik ati dadi wong melarat, jangan menangis karena miskin. Allah akeh tunggale. Ketika kalian diberi kemiskinan oleh Allah, diterima dengan sabar, dengan qanaah, maka janji Allah dalam Al-Qur'an disuruh masuk surga lewat pintu manapun bahkan tanpa hisab. Tobi mang bayani. Kowe nek urip dhewe sak ngaran pokoke melarat dhewe, ora usah kuwatir jaminane swarga. Kurang menak piye? Lha arep dihisab apane tekoni bondo ora gablek. Ditekoni sawah ya oleh garap. Ditekoni sapimu piro, sapi leh ngopeni leh buruh. Terus dihisab apane? Kowe pengajian ya teko. Ya salat to wong kula wong Islam. Bukan pertanyaan dang yang swarga kono. Enak to nggih dadi wong melarat niku. Lah nek si sugih, alah bahaya. Sugih apa meneh dadi lurah teko ora iki. Lurah bahaya. Tekonane akeh iki dadi lurah nyogok apa ora? Terus cara mimpin rakyatmu piye iso ngesejahteraan rakyat ora? Wis beda, Pak. Kok kan pertanyaan. Sing pengusaha-pengusaha niki, si politikus ngoten iki banyak pertanyaan, Pak. Lane awake dhewe rasa cilik ati nyapa melarat sugih padha wae. Wong si melarat mangan sak piring ya wis wareg. Nggih napa mboten? Si sugih lho mbok donyane kok mangan sak piring ya wis wareg. Si sugih kuwi nek cita-citane urung kelakon ngurusi partene, usahane dan lain sebagainya, kuwi nek urung kesempatan ya kurang tidak pernah ada kata puas. Gitu mau mboten? Si melarat ya semene uga mangan sak piring ya wis wareg. Nek pengen cita-cita pengen tuku pitik apa dus cilik ngono urung kelakon ya padha cek kurang orang tidak pernah puas. Gitu mau mboten? Berarti sawaun berarti sama. Enggak ada yang berbeda. Mulane rasa cilik ati melarat ben, goblok ben, elek ben, si penting urip. Nek wong urip berarti kan iso menjalankan merubah kebaikan nggih. Lah nek wis ora urip iki bahaya. Lah piye? Lari si penting diparingi kesehatan. Wong sehat niku luar biasa, Pak. Sehat niku segala-galanya, tidak bisa diijoli. Apa to? Tergantikan atau ditukarkan kok terijoli iki basan. Tidak bisa tergantikan dengan nominal apapun. Lah kaya niku nek sehat wong sehat niku turu ya angker, mangan ya seger. Nggih napa mboten? Nah, angkat junjung ya rasa, nyangking galon 20 liter ya nyeng ngono ae. Ngangkat pacul ya nyeng ngono ae. Wis kabeh apa-apa ngoten niku wis penak nek waras niku. Mata ya awas, mlayu ya kuat. Irung iso ngambu iso bedakne. Lambe ngomong yo paseh, kurang apa nikmati pangeran si sampean rakyat rasani setiap saat setiap detik nih. Nek sekali ras sampean berhenti bersyukur, ora mensyukuri udarane pangeran 5 menit niku mawon siarne nang masjid. Terus yang sampean cari selama ini ngampek tuwek elek kaya ngono kuwi jarene numpuk bondo ngampek esuk tekan sore tekan esuk, sikil digawe sirah digawe sikil nggo mlaku. Bener toh? Kuwi nek wis berhenti tidak menghisap udara Allah, kuwi semua hak milikmu sudah menjadi pemilik orang lain. Tak omong kok. Paham? Nah, terus sing banggane apa? Bagusmu, ayumu, bondomu halambel gedes. Tanggung jawabmu karo pangeran. Nek gluntung mucur ngalor, santapannya cacing tanah tak omong. Wis bojo anak wis gila nyedak kowe. Arep diandalne apane? Pun semua akan mengalami kehidupan setelah kematian. Nek mun ngoten niku ndak ada, Pak. Endingnya kehidupan inilah yang kita cari, yang kita nanti. Maka dalam perjalanan hidup ini banyak rintangan dan ujian, kita harus ikhlas menjalaninya. Masalah swarga neraka kuwi mung rahmate Gusti Allah. Dadi Gusti Allah nek ra paring rahmat marang sira kabeh, lha mbok kowe ali ibadah to, ora iso munggah swarga. Ning nek rahmate Allah iki turune marang sira kabeh senajan kowe sementara iki dadi wong elek, contone akeh. Kadis nerangaken. Sokeh niku. Begenggek nulungi kei ngombe banyu nyang kirek. Niku dijamin swarga, Pak. Kuwi begenggek kenal agama ora, nyantri ora, apa-apa ora, padahal kuwi PE napa iki? PSK, PMK. Penyakit kuku mulut kuwi. Begenggek tapi mang bayang dijamin swarga, Pak. Lah awake dhewe begenggek ya ora, maksiat ora, isine mung dulung karo dulur. Nek mung perkara bondo donya mung sampiran kuwi mung karunia mung titipan. Mung perkara donya kok ngampok dilelang ning ibadah ngene apa mboten?
Jaman wis akhir akeh wong do lali dikir kakean mikir mundar mandir kaya wong jaman wis bubrah bener salah rapati genah kakean pola direwangi lalingi Allahumma musik Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadallah ilahi sholatan daimatan bika wa bil mulkilahi. Bapak-bapak wong lanang tak omongi sampean pengen bojo elek napa ayu? Ayu sugih ngono. Lah, pinter. Di bojo ayu ora gampang, Pak, resiko kleru leh mimpin jaminane neraka. Bahaya. Menak si bojone elek. Ya nggur patut disawang karo jak nimbang nih. Ya nggur kuwi ya. Ora gampang duwe bojo ayu wedake larang sing nganggo gincu sithik gampang cemburu ditinggal lunga garangane lebu Allahumma Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadallah ilahi sholatan daimatan bika wa bil mulkilahi. Iya, tanah cik warek ya banter. Jajale besok nek tuwek peyok, perot kabeh, lah kok bengok. Wis ngrumu he kaya ngene. Aku ke wis madang kodong. Dhewe bareng ngrumu. Iya, pumpung dienom wis bungah-bungahno, seneng-senengno. Lane wong ki nek lagek waras Pak kudu disyukuri, aja ngampi lali karo wong sing napa niku. Napa wong sing wong cilik, wong siran duwe, wong urip iki sosok semekehen lali marang sanak kadang nek wae waras kaya ora mati-mati ya patut ditekoni wong cilik ora nyauri. Bareng wis umur kiwat swidak, kiwat 50 urung eneng pensiune urung awake dhewe wis kepleh. Wong sing mlarat-mlarat si kulino ditekoni ora nate disauri kuwi wis jek padha sehat kabeh keluyuran turut sawah desa macul. Si wong tuwek maune urip paling hebat wong sak lingkungan dhewe nyatane wis kena stroke kena kepleh wis ra iso tidak berbuat sama sekali. Baru nek ditekoni kowe arep nyandi nong. Kowe karo merot karo sikile ciker ngono niku. Nyapo tekok barang tekok karo apa ya? Karo Yoko ngono. Sangka gelone nalika cek gayane kaya nalika cek sehat duit akeh bojone ayu bondone akeh ngono niku wis patone wong cilik wis ora dianggep. Tapi mang bayangne donya iki ra langgeng. Awake dhewe wong elek wong cilik wis sama, Pak, padha derajate. Dadi wong sing bedak-bedakne karo wong lagi uteke catakan. Nek krungu padhane. Lah saiki wong kula iki aku ngadep wong sugih, wong cilik, wong gedhe derajat pakan lho bupati camat tak tuturi aku ora wedi, Pak. Soalnya aku ora mempunyai tendensi tidak ingin menyakitkan orang lain, melecehkan dan melemahkan, meresahkan dan lain sebagainya. Tidak ada motivasi sama sekali. Selama itu memang ada kesalahan, ada kejanggalan, mesti saya kritik, Pak. Kalau yang ngeten sifat kula ini kiai kasar kaku. Ning tapi aku kasih seneng, Pak. Aku yang gumun aku. Gak aku kira gelem diarani kiai jane moh lho didelok Pak Kiai ngoten mbok. Coba pernah tambah Kiai Haji lah. Nyelok kula biasa mawon. Ora usah di napa kula tidak pengen dihormati sing lebih batas. Sampeyan ngurmati raning paedahe nek harus aku hina di hadapan pangeran juga ning gawe. Si penting masalah aku urip di ora ning
wong ngurmati karo aku ora masalah, sing penting sapa ngerti besok nek mulyane ngersane pangeran. Allahumma amin. Ngoten mawon Pak awake dhewe urip nyapa entek-entekane besok kabeh ya padha mati. Si melarat ya mati, si sugih ya mati, sing napa niku sing bagus yo mati, si ayu yo mati, sing gawe metani olon tanggane besok yo mati. Nggih napa mboten? Lah termasuk seniman barang ki besok yo mati. Si jagung kabeh ki besok yo mati. Termasuk si omong ki besok yo Mati. Iki degan yo sawat. Aku ki kiai yo ngomong ki sedo ngono lho. Yang kiai yo mati lho. Lambe turah. Arek nesuke tuas percuma wong kowe luput suwuk ora dinusoni ya ngono kuwi kelakuane. Mbah kula nek nyeneni kula kelakuanmu kaya ngono kuwi to le. Monggo balik teng iki jam pira? Wah alah wis jam 11 punjul. Pripun? Jame compet jam iki lek ngekeki lek nyukure ramu iki jam warisan lho Pak. Kula ijam yo ora gablek yo ora kelar tuku. Lha kula kapan ngaji sosok sandal yo dikeki, jam yo dikeki. Sandal iki sing kok wong Sumbragung ngono ta, wong anu wong Bogarum. Kalau dulure tanggane Pak Guru Wetan dhewe kae. Kaya ngoten niku Pak. Kula iki HP teko dhewe, rokok teko dhewe, sandal bareng tukone, kuplok jas iki nyandangi cacah niki. Aku dongane menak bae. Sampeyan pengen apa duwe tak warai dungane. Ayo diterokne ya. Bismillahirrahmanirrahim. Terokne kabeh den dadi wong sugih. Niat ingsun pengin sugih. Niat ingsun pengin sugih. Sik to iki karo mikir apa guru angop wong iki donga kok. Niat ingsun pengin sugih. Niat ingsun pengin sugih. Wiwit kepyar dadya sak miliar. Wiwit kepyar dadya sak miliar. Wiwit receh dadya akeh. Wiwit receh dadya akeh. Si wis mlumpuk aja kejupuk. Sing wis mlumpuk aja kejupuk. Sing wis ana tambah ana. Sing wis ana tambah ana. Mlumpuk. Mlumpuk. Sugih. Sugih. Wes. Kok bablas angine wis ora sida sugih. Kok bablas angine. Ilang mlarate kari sugihe ngono kok bablas angine wis ora sida sugih. Wes. Bapak Ibu sekalian, ukurane nek tanah wong sugih karena kerja kerasnya. Kan kebanyakan orang mengatakan nek pengen sugih nyambut gawe si mempeng kerja keras kan begitu. Tapi kalau orang yang pekerja keras kuwi yang paling kaya, jelas kuri bangunan karo tukang macul paling sugih dhewe sak jagat. Kenapa? Karena dia tidak sugih juga. Kalau sugih karena waktunya bakul warung kopi bukanya bahkan 24 jam. Kuwi ya kudune sugih dhewe. Nek orang si paling sehat sak dunia kuwi kudune si paling sehat kan dokter. Natane dokter ya lara. Nggih napa mboten? Nek wong si paling pandai seluruh dunia kemungkinan pengajar atau para guru-guru. Nyatane ya eneng guru si goblok. Nggih napa mboten? Dadi ora ukuran masalah sugih miskin derajat pangkat bunga susah garise pangeran. Narika ning alam arwah ning alam kandung. Mulane lain jedul ning alam donya aja meri darbe liyan derajate liyan syukurana apa sing ana aja kuken sambat aja gampang resula bekti karo pangeran bekti karo wong tuwa apik kabeh karo tangga teparuk guyub rukun karo sedulurmu kabeh ora usah kakean dael kuwi wae jaminane swarga nggih apa mboten kurang menak piye saged ditampa to niki pun dah wong iki sampean nek pengen napa nek ndelok dagelan si sampean angen-angen mesti dagelan si paling lucu paling saru. Neng nek kados ningali pengajian seperti kula pasti ada kata-kata motivasi kagem jenengan yang tersimpan dalam hati bahkan sampai mati pun tidak ingat tidak pernah lupa sama sekali. Soalnya sering saya menyampaikan misalnya enek kula diundang selalu geger masalah perkara pilkades pilihan lurah saya hanya menyampaikan satu kalimat sedulurku kabeh aja cungkrah aja bubrah mung gara-gara pilihan lurah. Besok kowe nek mantu sing rewang siladen udu jagomu nanging tanggamu. Ngampek mati mesti eling, Pak. Nggih napa mboten? Pun sakniki api-apian naten. Aku ya wis kesel. Lambeku ya wis mimiren. Tak omong ngono ngampek lamoh lambeku sampean nek ora iso nglakoni apa sing diamongne si elek mang gua
ya percuma. Si penting bar pengajian iki iso nggo barokah. Soale sampean sesuk duwe panggautan sing luwih penting daripada malam hari ini. Sesuk labuh yang Pak Marjono ora kena disanggo enteng, ora kena pamit. Ya kabeh kudu niat amardotilah labut si tenanan ben oleh ganjaran. Niku jaminane ya swarga. Kata Nabi, kul qaulu ya'mal ngala sakilatihi, he kondo Muhammad, umate kon ngamal miturut bakate dhewe. Sing iso labuh napa tenagane, rewang tenagane. Sing iso rewang bandane, Sing iso pikirane iku praktikale sampaikanlah kanggo tulungi wong jindigawe yang Pak Marjono. Lah sesuai dengan bakat dan koridornya masing-masing, semua masuk dalam ruang ibadah. Dadi awake dhewe ora usah kuwatir, wis kabeh ditulis karo pengiran. Pun sakniki ndonga nggih. Ikhlas napa mboten? Nah, baris-barisan mawon kula ndak ada. Si penting jangan ada dusta di antara kita. Kula niku ngaji tapi mang bayang sampean ngundang mubalek saka luar kota, ngaji mentok paling sak jam apa pundho seprapat, Pak. Mang bayang ngundang Kyai Milang Asri awit bareng isak ngampek tekan yahene iki kaya ngene iki etunge bayare yo ora jelas. Lha kaya ngene kula nek mikir nggur pikir bayar sampai nek pek kualitasnya saya tidak kalah Pak kualitasnya. Nggih napa mboten? Lah mulane kula nek mung mikir bayar amplop bayar paling yo oleh mung kuwi sesuk tak pangan karo bojoku sok ben nelek ilang perkara. Tapi nek pikiran kula mardotilah wis setiap saat niki kula niku menapa menabung ladang amal. Pemenah urip si melarat ladang amal semakin luas. Pak Marjono mantu pertama sing digoleki sasarane mesti wong sing paling melarat. Ae Kang Ran misalnya si marat jenenge Kang Sukiran. Kae Sukiran iki celukun kon ngangkat. Mesti Sukiran celuk dhisik kon ngangkati pawon, kon junjungi boto, kon gawe isah-isahan. Kon golek debok wis kon ndi-ndi apes ranreng ning ijole Sukiran iki luar biasa. Besok jaminannya ya swarga. Nek wong si sugih alah aja meneh kok kon ngangkati debok kok rewang sak rampunge. Biasane wong sugih nek tanggane mantu tekone keri mececek maido nang kene ya teko wonge teko kuplukan apa kupluk ireng. Wah kabeh iki berarti syutingen kono Mas YouTuber kuwi wangis tuwek-tuwek ngomongane. Pun sakniki apik-apian naten baris mawon wekdale pun nggih pun dalu. Insyaallah nggih pun kathah ingkang sampun kula aturaken. Nggih tujuan kula selama kula menyampaikan napa kemawon mboten wonten motivasi utawi niat untuk melecehkan, merendahkan, menyakiti hati panjenengan. Tujuan kula namung monggo bebarengan menika tumuju amardotilah bebarengan kula ngajak ben padha dadi wong menungso sing apik lahir sak batine ngoten nggih. Kula sepengin donga, dongane pengen mandi napa mboten? Nek pengen mandi syaratnya wonten, syaratnya sepindah nuwun sewu sinembe rokokan keaturan kendel sak wetawis. Niku soalnya kalau jak ngemis yang pangeran mosok njaluk karo pangeran terus karo udut ngene mboten bareng. Nggih to? Wong arep jaduman karo Pak Lurah yo sungkan karo apa neh karo Pak Bupati rokokan yo sungkan. Kuwi karo padha menungso, nek karo pangeran awake dhewe arep ngemis, lembah manah ngasorake manah. Terus ping pindhone sing gahar kendel sak wetawis. Terus si pertama sing ngomong ya kudu meneng sawetara. Tapi terakhir syarat yang mutlak ambekan tetap terus. Nggih to? Iki nek ngampe ora ambekan ya bahaya. Dungane kabul ning ora ambekan. Ya urung dikabulne ya ben penting tetep jek diambekan. Nek jek diambekan berarti jek urip. Nek uripe berarti kalau ada kesalahan masih berubah ingin menjadi orang yang baik. Alhamdulillah. Pun sakniki kula mimpin dungane jenengan jendere amin ngoten nggih. Muga-muga nek ora mandi dungane Kyai Milang Asri insyaallah sing luwih makbul lan munajat insyaallah amin panjenengan sami.